lho. Kok pegel to? Piye to? Kowe iki kudune seneng kok pegel. Aku ra ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Yo pendiriane iki karo kowe. Sing dhuwur lanang, sing ngisor wedok. Yo ndak kuat saya. Maksudnya? Yo gene. Apa? Ana pengen aku. Kowe iki ket mau pengen terus e. Aku lagi pisan kok kowe pindho. Yo. Ya wes baleni iki ayo cepet. Yo. Iya. Kontane Ana munyuk-munyuk kowe. karo kowe. Ayo munyuk-munyukan wong loro. Nggih, kula nyuwun pangestu dumateng para bapak-bapak warga laras ingkang sampun sepuh. Oh ya do ra gelem ngaku sepuh kok. Ingkang sampun sepuh. Ingkang sampun berpengalaman terkait hal ini, saya mohon bimbingan. Sapa kuwi mau? Sing ngakon sapa kuwi mau? Waduh. Sugeng dalu Mbak Elisa. Nggih, sugeng dalu. Luar biasa. Wis wira ketok lho, Ting. Kowe arep dadi mantan lho. Iki arep dadi mantan. Oh, napa nggih? Oh. Apa? Arep dadi mantan ya meneng-meneng dadi mantan. Oh, meneng. Ora. Apa peling ate? Ya. Wis Ruko kok bisa. nikah. Yo. Wis payu ya. Repot. Ya Ting. Ayo Ting. Payu to, Teng? Wah, aku pegel lho. Kok pegel to? Piye to? Kowe iki kudune seneng kok pegel. Pegel ya pijetan. Iya. Kelingan ora? Kelingan. Nadane. Kelingan. Njaluk didindingi ra? Njaluk tong sing apik. Iya. Rukun Islam. Fans mulu akeh Ting. Ayo Ting. Kang lima peniki
usah rahasia-rahasianan. Ben do didongake ngono lho, didongake langgeng ngono ro kanca-kancane. Ya. Ora kok ngerti-ngerti yo ngefit apa? Foto karo yange yo private. Kapan, Teng? Dalam waktu yang dekat rada rahasia. Dongane wae kanca. Rahasia pokoknya. Rasa ngundangi. Aduh kok ngonamu. Yo Agnes. Oh, iki ngene iki, V ngono, menculat. Katindakno. Katindakno mring para sesama. Agnesia Nandasari Nuring Tias, kita ke belakang ada Ayu Purwalestari, juaranya Sinden Indonesia. Kalah bawa ro anteng we. Tep anteng iki ra lho. Iki mono rong kanggo, ora wis kanggo. Apane? Sing ora kanggo apane? Mripate. Aja padha ditindak ditinggake kleru aku. Wis arep nindakake wae to yuk kowe yuk. Kepikiran kuwi mau kaya. Ya, ayo maju, Oriza Satifah. Bisa biasa. Rukun lima niku. Oke. Brine aduh Bu Neti. Gemoy dari Mas Gus. Apane sing gemoy? Sahatate Kang angka siji. Baik ah. Komanan tepan. Sapa? Kowe komanan. Aku. Nek aku ora mergane kan ngene kan. Kok uri kowe? Rapo. Apa gitu tekan apa? Kang angka loro salat. Ki omah iki kayane. Ayo Bu Wahyu. Ayo Mbak. Oh yang habis ulang tahun Bu Wahyu Krisnawati. Oh. Selamat ulang tahun ya Bu Wahyu ini juga. Berarti bulan Juni juga ya? Waduh lupa saya tadi harusnya ikut potong. Ini nanti di depan aja ya kuenya aja. Oh lah iki wis nang kene kok dipotong neh. Bu Wahyu Krisnawati ini juga Juni. Nah gandeng Juni ya loro Bu. Rong lare. Dene kang Tambahi lagi. Ramadan nindakno poso. Tambahi. Lo ya ulang tahun no ya beda no. Ben kono ra kemana to? Padune kene beda komanan kok Malih Bu. Kapat zakat Nah, terus ping 5
daripada gong. Senior kita. Ibu kita. Rukun Islam sampurna. Nggih, ngandeng ini hari raya kita semua berdiri sinden-sinden. Berdiri Pepeleng nggih, di berdiri tempat semua, berdiri di masing-masing, tempat, gak apa-apa. berdiri di tempat. Yo. Anteng boleh di depan untuk jadi leader Ayo, joget. Teng, kamu kan Yo, lama Mbak nggak Anteng. jumpa sama kita. Ayo Yang toh. jadi Iki lho kowe iki harusnya- dikangeni yo Deng yo. Nggih. Harusnya yang ulang tahun. Ayo wis kowe karo Bu Wahyu ngarep dhewe. Lah, Ya, aku- Bu Wahyu Yo. juga depan ya Mas Gadeng izin ya Mas Ah, Gadeng. nggih. Bu Wahyu kalih Bu Anteng wonten ngajeng menika kita yang menirukan Sing ngarep sing gerakan. nom. Mboten. Iki benten. Anteng maju nganggo wireless nganggo Wih, wireless. ayo, Mbak. Inilah kelebihannya ini ya, Warga Laras yang sangat spontanitas ini. Nih, pakai itu wireless. Oh iya. Terima kasih. Matur suwun rawuhipun nderekaken. Derek wangsul. Maksudnya derek aku. Kowe iki piye to kata-katamu, Teh? Maksud- Karep wangsul. melu mulai. Maksudnya derek nenek wangsul. Oh, derek akan. Nderekaken. Menawi kondur lah, kok nderek wangsul. Menawi kondur tansah pinaringan keselamatan. Ya, amin. Amin. Monggo kanca-kanca pepeleng.
matur sembah nuwun. Presiden warga laras Ore, menika terima all kasih. artis. J, Mas Gading niki wau pepeling sampun. J. Jelas hidup ini adalah kesempatan nggih sampun. J. Nanti yang belum ada Gembira Loka, ada Tiwul Gunung Kidul, Bantul Projo Taman Sari. J. Ada lagi layang sing tumibo iki mau se. Goyang Semarang. Nggih, mengke Nggih dipun niki aturaken. nggih tesih enten request niki. Oh, napa Mas Gading? Sedap. Wah iki rada suwe saiki nganggo laptop soalnya aku wis ora nganggo HP meneh. Weh lah yo dalang zaman saiki. Wala jaman saiki sih. Sik kok sik. Nek rada radong jane iki. Tapi piye? Nah niki dari Mbak Linda Singapura Ya. nyuwun ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Ingkang nyekar Mbak Ayu sampun wareng nyawer 250.000. Nggih, terima kasih. Niki enten melih mau request Mbak Elisa or karo Salaso. Nggih. Dari walah leku maca kok angel banget iki. Dari Mas Dias PKS Banyuwangi lagunipun Mawar Kuning. Nggih. Tombo kangen lihat Mbak Elisa selalu terbayang-bayang Kisah Nugroho Swargi. Ya terus Sukses buat Mas Gading, matur Mbah Nun, warga laras dan seluruh kru yang bertugas. Semoga semuanya sehat selalu dan selalu menghibur PKS seluruh Indonesia dan dunia. Amin. Amin. Menika Matur sampun. sembah nuwun. Kita kasih dulu Tiwul Gunung Kidul kalau mumpung Mbak Eka di atas. J. Minta satu temen cewek sama satu temen cowok Mbak Eka, monggo. Ceweknya Mau Ayu apa? Nengko. Ayo tadi ninggal katresnan Oh toh. ya, monggo, saya apal. Oh, Agnes, apa Agnes Oriza? apa Oriza iki? Oriza aku projo tahu. Oh iya, Agnes yo. Bantul lah. Agnes yo. Cowoke. Bantul Sprite. Sapa cowoke? Mas Janu. Mas Keswan, yuk. yuk. Oh, lah Om Keswan wae sing Oh. apik. Mas Janu saya apal ya. Oh ya, Janu, yuk. Mas Janu. Ayo Mas Janu. Yuk. Aku ora tahan iki namatke mimburi. Oh, iki. Oh, muni. Yo. Kok malah lungguh? Aku ki mau mendampingimu. Aku tergoda. Oh iya teko mine Aku sudah makane kok tergoda. terus selingkuh. Lah Oh. ya ki mau waduh lagi anak nembang kok teko ngono. Fotone. Kali sinten iki? Wah Wong medeni. loro kuat ra? Wis ora ketoke. Yo. Ayo monggo Mas. Ayo. Monggo, yuk. Tak pikir kowe wis lali Mas. Karo aku cah Gunung Kidul. Eling-eling panggonane dhuwur tlatah kayoja.
silakan kembali ke tempat. Ciwol Gunung Kidul sampun dipinangkani. Nggih, sampun menika. Dawuh Mas Gading, ini biar sama band ora sepaneng ya Mas? Ya. Nggih. Karo Gembira Lokonan ya Mas? Wah, nggih Gembira Loko. Wah iki nganu tapi karo domba mira apa ya disambi-sambi. Ora apa-apa. Sekarang ya kalau Celimen itu kan kita berlari-lari ya Ran. Ini waktune sing biasanya dipakai 1 malam Mas Gading, diperpadat. Nah, ini berapa waktu kita hari ini? Dugi 6:30 mengke. Oh lah ya alhamdulillah. Boten apa-napa wis entuk bakmi barang kok. Alhamdulillah Sing entuk dawa bakmi kanca-kanca barang. sing Nggih. santai mawon nggih. Kira-kira 6:30 punjul 3 jam. Nggih. Mas Solikin siap? Loh, saya memimpin Mas Gading ya ajar Oh, pimpin lah kula to. Heeh, Oh, asik. ya arep kepiye? Niki napa sih? Gembira Loko. Nah, nggih. Wis Berarti bapaknya lho. ayo Mas. Oh, ben muni sik. Heeh. Liyane wah lah kepiye? Ayo Gading ajar celuk. Celuk. Heeh. Wingi dolan ning tibu. Saniki. Sesuk jam Sesuk. 6:30 iki lho. Nah, pitu to sidane kok. Wah, nungguin ya. Iyalah. Kita nungguin kamu. Positive Oke, vibes. yo. Hmm. Wingi dolanen tibu. Ning gembira Wah, aku meneh to iki. Yo, Wah, nggih. kan depan Yo. mimpinya. Wah, nungguin ya. Oh, meneh kok donteni meneh iki. Positive vibes ini. Oh, nggih. Dong apa to iki? Menunggumu. Oh, ngenteni Yo aku to. gemes. Loh, meneh apik malahan ini iki. Dino minggu turne Gajahe ontane monyo-monyo sesatewaan apa-apa pengen perang kandulane pengen
sampun. Urung Ding. Urung ana Mas Solikin kuwi urung gayeng. Sik. Mas. Nyakel mik. Mik gampang niku lho, Mas. Cek cek. Duripke sik mike. Wis muro apa? Coba cek cek. Tes. Halo. Pun Mas, pun krasa dereng. Wis murup ya, Dik. Cek cek. Cek. Aku karo sapa iki? Karo Mbak Anting. Kowe lagi do dikangeni lho iki. Lagi do kangen kabeh. Ayo Ting. Aku seneng nek ro iki. Apa sing marai seneng ge enek. Mas Solikin ini pantese karo Bu Prastiwi. Wes ora. Ora maksudnya sing iso saling melengkapi ngono. Aku ra ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Ayo pendiriane iki karo kowe. Yo. Kowe nyapa to Mas tak belani kok. Yo, Age. Oh. Yo. Diabani, Mas. Kowe dhuwur apa aku ngisor? Nah, kuwi. Gandeng aku wedok. Lho. Gandeng aku wedok, kudune dadi makmume. Sampeyan dadi imame, sampean sing dhuwur. Wah, siap aku yang dhuwur kulino. Yuk, ayo aku dhuwur. Nun. Berarti Oh ya. dhuwur sih mau ngisor sih. Dhuwur sik. Kok terus ngisor sik. bar dhuwur terus mengisor. Heeh. Oh ya. Genten-genten no. Oh gentenan. Genten-genten. Nggih. Sik dhuwur Lanang. lanang, sing ngisor wedok. Tapi gentenan ya wedoke. Heeh. Ya ora. Ya ora tetep kowe. Ya ndak kuat saya. Awang, Maksudnya yo genten. awang aku sing wis sing kuat tok. Wis loro aku wisan. Yo. Yo. Cek, ayo. Ayo. Lah sing dhuwur sampeyan kok. Belum kene urung kok. Arung dabane. Nah, nggih. Aku ngisor pan dhuwur Mas. Amano tarep kendi. Yo. Wingi. Loh, lagi permulaan ndak kuat kan? Iya. Aku sih ayo, Iya. tak warai. Yo aku ajarono. Ya. Aku tak manut meneng wae. Ya. Kowe sing ngobah kowe. Iya, iya. Yo. Iya. Wingi dolan ning Dimas. Neng gembira loka. Kang Dil. Jos. Wes sip. Sip jos. Salah nadamu. Lah kepiye nadane? Ning gembira loka. Neng gembira loka. Kang Dil. Nah, Salah. Ora ning dhuwur terus, ning ngisor titik. oh Ya. titik ya. Sak ngisore iki. Neng gembira loka. Nah, gini pinter, mentes. Ayo Mas diabani Mas. Sak karepe jenengan Mas, arep ngisor dhuwur. Kula manut. Saya akan menyesuaikan. Ayo. Dina minggu toneng. Kajae aku lho kuwi. Oh, Kowe iya, gede no. Mas. Iki. Ya ya salah. Kowe salah. ndelokne aku. Apa jatuh cinta apa karo Mas Solikin ki? Ora, aku bingung arep ndelok Kene Mas lagi Oli. pisan wis ndelokne aku. Lah ketara nek gaib Oh, ngono. kandhane ya. Bu Pros. Ayo karo kowe wis yo.
Engko yo pras mendem sik. Beni ya. Dina minggu toneng Gajahe, ana gajahe, ana gajahe. Gajahe nubruk kowe kuwi, Mas. Kalih anting. Ya ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Gajahe nubruk kula nubruk anting. wis to. Ontane Ana. dirampungke. Munyuk kowe iki lho. Oh, munyuk Ana sasat kewan. Apa-apa ana pengen aku. Kowe iki ket mau pengen terus e. Aku lagi pisan kok kowe pindho. Ana wong kedhe kok suwe banget. Pengen pengenmu salah, Mas. Salahe nggon ngendi? Ndang to gendang. Pengen pengen jajan. Ayo. Cekake ra kuciwa. Ciwa. Ciwa. Ayo ciwa. Ya kuwi dhuwur lho, Ayo Mas. aku dhuwur ki ciwa. Ngono lho. Cah cilik muda mudi Langsung tilas bocah pisan. di ming Go ayo neng. Ayo. ira. Lho kok. Lho to. Wah jan kowe iki. Wes setunggal mawon nggih. Weh lah meneh ya. Meneh kok ya. Kurang cepet iramane kurang banter. Nek sareng rampung ki cepet ya, Ting. Yo. Yo. Ya wes baleni ki ayo cepet. Yo. Ayo. Kondur saiki. Ya. Wingi dolan endi, Bu? Rada banter neh, Mas. Wingi dolan endi, Bu? Ning gembira luka. Dina minggu to. Ning Gajahe, ana ontane, ana munyuk-munyuk kowe. karo kowe. Ayo munyuk-munyukan wong loro. Ya baleni. Iya, ayo baleni. Baleni meneh iki. Lanjute. Ora baleni ngasih Oh, sukses. diteruske. Heeh. Oh ya, wis entuk separuh berarti iki. Saka ngendi munyuk-munyuk. Oh, sekondi. Munyuk. Munyuk. Baleni kurang banter. Piye to tempo? Munyuk. Ana sasat Sat pan apa no pengen jajan. kok bolak-balik to Mas sampeyan? Piye to? Oh, ayo. Sampeyan pisan kasalah tak pentung nggo tak bogong. Ayo tutuk genti. Aku kulino nutuk. Interupsi Pak Dalang. Praon sike. Pengen praon ono bandulane ono. Kok ilang? Oh, kok Oh iya. Suwe ra dinggo. Nah ya cek. Ora jajan-jajan wae. Ya. Saka ngarep baleni. Baleni urung sukses iki mau. Seket yo. Masuk ya, semene iki yo. Aku mumet deh mikir apa ya? Mikir bupras. Pengen Yo. praon. Wingi dolan ning ndi, Bu? Ning gembira luka. Kone gajahe Ana, untane ana. Munyuk, Munyuk ana. kowe. Sat kewan. Apa-apa Ana pengen raon. Kadung ana pengen jajan betake ra kuciwa. katokmu. Apa? Wes. Tolong di stop. Cah cilik. Muda
muda-mudi Ing tilas bocah pisan din minggu ayo neng piro lo. Gini sukses. Akhirnya aku terbebas Sukses dari gini. Ya su. Pun nggih sah nggih niki Nggih, sah gembirolokane niki. gayeng niki Mas Gading. Gembirolokane. Iki lain daripada yang lain. Lanjutin apa niki mau? Nah, enten apa mulai mau? Ada Bantul Projo Taman Sari Ye. ada, Goyang Semarang ada. Ye. Goyang Semarang kur dulu ya. Oke. Mangga mangga. Bantul ya kur. Bantul ya kur ya. Kur. Oh, di vokal tunggal ya boleh kan? Ya. Sampun, Setunggal mriko bokos setunggal bokos tunggal. Leres. Terus enten pinten Mbak Mbak mriku? Tinggal satu. Tinggal Yang- satu. Yang di tempat Mas Gading masih dua Ada ya. dua, nggih. Jeh, niki ada Projo Taman Sari. Ini kan kur, tapi nanti kita kasih vokal tunggal buat Mbak Orisa yang dari Bantul. Ya, nanti ada vokal tunggalnya, terus disambung kur ya. Ya. Nggih. Tekan ambang
Pun. Sampun. Niki minangkane ingkang sik teng mriki nggih niki, Mbak. Nggih, monggo Mas Gading. Niki ninggal katresnan Mbak Ayu. Dari Mbak Linda Singapura niki. Monggo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu. Ngagem spot. Yuk monggo kanca-kanca spote. Selamat malam. Ya, selamat malam juga. Aku cuman sendiri sih. Iya, sendiri aja. Hah? Sendiri aja. Apa Sendiri mau aja. ditemenin itu? Siapa? Tuh. Hah? Bu Yang Pras? ngerebab itu? Enggak, jangan. Itu nanti bikin jelek. Oh. Nyepet-nyepetin motor. Oh, begitu. Iya. Dia nggak selera sama saya. Oh. Seleranya yang kecil-kecil. Aku nyeluk kanca ya. Wah, Mas. nggih. Moga ajeng Nggih, Sinten? sinten nggih. Monggo Bu Ibu, Bu Pras. Bu Pras. Oh, nggih Bu Prastiwi. Ana gede, ana cilik, ben imbang. Ninggal katresnan, Bu. Iya, Bu Sugeng Pras. dalu. Selamat malam. Selamat malam Selamat juga. malam. Waduh, bidadariku. Alah, bidadarimu. Iya, itu Lah kok bidadariku. sampean selerane tua toh, Bah. Mas? Loh walaupun tua kan aku cantik dan molek. Iya. Molek. Molek ya apa? Molek ki apa? Molek ya ayu. Oh, Nah. saking Oh. ayune dadi molek. Lero Gimana? ora apa-apa sing penting para pamirsa ki paham. Betul, nggih. Pripun kabare sehat to, Bu? Nggih, alhamdulillah Nggih, pengestune kok sehat. saya cilik to, Bu? Cilik karang tak gemboske. Oh, kurang ajar kowe Juan. Kok gek saya suwe ilang kok jenglot. Ilang padha ngene bojomu. Suwe-suwe saya cilik bapak. Nggih, terus Langsung penting- mawon nggih. langsung Langsung. Iya, langsung mawon. Katresnan. Ninggal katresnan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Prastiwi. Tak suwun pinol
matur sembah nuwun. Nggih. Mas Gading. Nggih, niki Mbak Ayu. Inggih. Wah, purun mboten. Napa? Ha niki. Wong Sawerane. loro, wong le nyanyi wong loro. Oh iya, ten. Aja tok pek Iya, dhewe. iya. Mit niki Mbak. Oh inggih matur Nggih. nuwun sanget. Delok sinten saking sinten menika? Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura ngaturaken Nggih. matur nuwun berkah barokah. Nggih, amin. Isana siji ta iki nok? Isih, Mak. Apa mau? Yang Mawar ini udah kuning. semua Mas. Nggih, Nggih. wonten mriki sampun sedaya. Yang amplop-amplop yang tinggal mawar, Mawar kuning, kuning ya? niki, Nggih. nggih. Niki kur napa? Kula. Kur mawon nggih, kur. nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Yuk. Yo thank you. Yo thank you. Do kangen kabeh karo Mbak Anting iki. Be do diantemi wae apa piye? Aja ora oleh. Iki gandeng do kangen to karo Mbak Anting iki. Heeh, ayo. Iki mongko ya kon nembang, ngono to. Pembukaan gara-gara. Ora piye. Heeh, nututepan kok. Neng ya iki mau apa jenenge iki?
Malam ini bengi iki jupe apa iki Kang Gareng iki? Oh, anu umbul donga iki. Malam ini umbul donga. Oh, nggih. Nggih, iya. Kang, meneng wae. Heeh, aku arep meneng wae kok aku. Aku nek Mbak Anting durung muka aku dong arep omong aku. Ngefans aku saiki. Lho malah muni stres ngono kuwi. Saiki terus bahasane wis apik tenan ya. Saiki wis apa jenenge dilitne wis nganu. Apa jenenge? Saiki wis kaya gemoy. Ora ya. Loh, ngono barang. Lek kemayu. Pokoke kudu nembang ya iki nggo pembukaan gara-gara kudu Mbak Anting iki. Malam ini. Ya thank you. Mbak nyekel mic, Mbak. Mic dicekel. Dicekel pokok nyekelke. Iya. Saya disuruh nembang ya. Iya, suruh nembang ini. Malam ini disuruh nembang. Sama siapa? Sendirian. Ya sama itu toh. Sama siapa itu? Bintang tamunya 2. Mbak Elisa sama Mbak Ika itu. Oh gitu. Nggak mau sendirian? Gak mau saya. Oh ya udah kalau nggak mau nggak apa-apa sayang. Tak. Nyebelin agak aku. Nyebelin agak aku. Aku gelem kok. Ya thank you. Niki nembang nopo? Derek ajeng nembang nopo? Tapi kula tak lenggah mawon nggih. Oh. Kan goro-goro biasanya kan Wah, saya mene kok. Saya mene. maksudnya jarene Pak Dalang liyane toh. Wah. Maksudnya Syah. ora kan temu jarene. Oh ya wis. Yuk ngatek yuk. Yuk ngatek yuk. Kalih. Tapi dikancani. Nggih. Ayo. Iki ngadeg tenan. Ngulang nggih. Heeh. Rasa. Sik. Ayo, Mbak. Mau. Sing wedok ae. Ya wis kowe ngadeg kok sik engko aku roh nembang apa. Oh iya. Dawuh Pak, Mas. Napa? Dawuh Mbak Elisa kok nembang. Oh nggih, monggo Mbak Elisa niku Mbak Anting dikancani niku mesake. Oh nggih, monggo Mbak Elisa. Nggih. Kok sik lah aku ki wis ora berpikiran akan ngadeg ya. Sik to Mbak Ika. Aku ya ora berpikiran akan ngadeg dhewe kok biasane. Ya wis kuwi ya. Piye karepmu piye, Teng? Niki wau kan kula didhawuhi dikan Nggih. apa jenenge basa kramane ngadeg Jumenang. jumenang kalih Mas Dalang Dalang. Gading. Eh. Nah, Terus ya ora cekelan cagak. oh iya maksudnya Biasa, berdiri yang bagus. oh iya. Maaf ya Pak. Ngono arep dadi manteng. Ya, insya Allah doakan ya teman-teman semuanya. Ya mulane Wis rasa mantep dirahasiakan. Saya segera Polo kromo, polo kromo. polo-polonan.
Heh? Kosek. Ndak rewel. Jaluk pengestu karo apa Nggih. penggemar. Nggih. Loh, isin aku. Lha iki tenan ora kowe ki arep iya. mantenan beneran enggak? Nggih, kula nyuwun pangestu dumateng para bapak-bapak warga laras ingkang sampun sepuh. Oh ya do ora gelem ngaku sepuh kok. Ingkang sampun sepuh. Ingkang sampun berpengalaman terkait hal ini, saya mohon bimbingan. Maksudnya Ayo do seneng banget nek dijaluke bimbingan. Yo ngaco kabeh lo, terutama Pak Parjo. Lho kowe sing ngrebawe sing arep ngadeg. maksudnya bimbingan Untuk untuk yo njaluk pengalaman karo kene. bimbingan dalam apa ya namanya? Menjalani Apa? pernikahan. Menjalani rumah tangga. Oh, memulai bahtera rumah tangga. Iya, seperti itu. Kayak misalkan apa Mbak jenenge nek menghadapi istri yang suka ngamuk gitu. Takon Mas ya, jare Mas kesukaan pateni. Seperti itu. Bisa minta resep loh sama Pak Ismi. Oh iya Pak, ini saya kan first time nikah. Pertama kali. Ya tanya ya, Iya. biar awet gitu ya. Resep ini yang mau menikah Pak, mungkin punya resep gimana biar pernikahan itu awet gitu sebagai ini. Mungkin sedikit pengalaman Pak. Biar dia nggak takut nikah Pak. Iya Pak. Apa Pak? Apa itu? Sabar ya Bapak. Ya setia aja. Oh saya setia Pak. Cukup satu lelaki. Waduh. Dari ibu. Satu Ada lelaki. resep Bu. Apa Bu? Ya setia memang harus. Setia. Satu kata hanya setia yang harus dan patut dicontoh para anggota warga laras. Yang laki-laki. Oh, itu kui sak kata tapi aja disepelekke. Iya. Abon. Setia itu berat. Setia itu memang berat. Tapi Walaupun hanya berapa huruf S S-E-T-I-A. Oh, abot kuwi. S apa? Ayo, kok kan gareng S apa teng S? Eh, Sempurna di mata pasangan walaupun banyak kekurangan. Ah, tapi benar yang sekali. melengkapi adalah pasangannya. Iya benar. Apa E. teh? Apa mikir? Endah. Elok. Dipeni. Loh ora endah ben adewe ki dadi pasangan tuh harus mengindahkan diri kita masing-masing. Oh ya. Masuk. T. T. Teguh pendirian. Teguh pendirian. Walaupun banyak orang ganteng, orang cantik, yang paling cantik adalah pasangan, Pasangan kita yang sendiri. paling bagus pasangan kita Pasangan sendiri. kita sendiri. Nah, I apa teh? I. Kira. Inilah Iman. aku contohnya. Wah, apa kok Lah, iya I sing apa? bener, I apa? Impian. Impian untuk membangun rumah tangga yang sakinah mawaddah warohmah. Wah, Itu harus berdasarkan dua pasangan yang selalu yakin. Waduh. Apa? A. A. Aduh. Aduh. Amin. Apa ya? Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau bisa terlaksana menjadi satu pasangan selamanya. Amin. Tepuk tangan dong, ini ki mikir angel ya. Iki mau waton spontan ya Neng, ya. Iya. Nggih. Oke, lagunya apa iki? Lagunya kesukaan saya, Pak Geter Apa? pasti tahu ya, Pak Geter. Apa? Apa? Lagunya kesukaan saya. Apa itu? Begitupun juga kesukaan almarhum Pak D. Oh, apa itu? Pelok barangnya Kang Mas Geter. Wah. Kang Mas. Ajak di Kang Mas. Langsung senut. Senut. Niki mboten usah bawa nggih. Lho bawa aja. Bawa ya. Lah aku wis kon mengartikan setia, saya kon bawa. Lah yo Bawa. kuwi pentingnya ning kono. Itu kan cara Indonesia tadi. Bawa itu kan cara Jawa. Oke, akan saya laksanakan. Ya. Wah, kowe. Berarti Kang Mas terus semangat.
Kang Mas. Waduh. Sakit grohone pun mari nggih. Apa? Groho. Apa groho iki ya? Groho iki ya. Dipikir dulu baru ngomong. Oh iya apa? Jangan waton nunculan gitu. Wojo. Oh wajo. Nek groho. Lah gak tahu itu grono. Oh iya. Iso groho. Nugroho. Nggih. Daham tuh ya ora dimek. Ya. Ini menandakan persiapan bagi penyanyi. Oh itu kayak kalau itu ya, kalau tekek itu otok-otok dulu. Iya, tok-tok dulu. Gegerane wong agrami Mbak Elisa, Ya bentar aku sama bacain. Ini ada kiriman wonten layang secara elektronik via chat dari Pak Gino Bolodewo. Selamat malam Pak Gino Bolodewo, ini setia dengan warga Laras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo tombok kangen nggih Mbak. Saya nyuwun langgam tak enteni. Anggitanipun Ki Narto Sabdo dibawani sinom pelok barang. Kiraku kuetan jidro, wah saking apale. oke. Terus sing nyekar Mbak Agnes, sami Mbak Elisa tali AC 1 juta, matur suwun. Alhamdulillah Matur Rabbil suwun, Alamin. nggih. Sukses untuk anak lanang Ki Gading Pawukir, semangat kadang warga Laras tansah guyub rukun kompak sak lami-laminya. Amin. Amin. Nggih. Nanti karena saya udah sama Anting Pak, nanti Agnes bisa sama Mbak Ika atau Mbak Ayu. Nggih. Oke. Ayo. Ayo Teng, 3-3. Ini jadi pas gitu loh. Yo thank you. Ayo Pak Geter. Kula kelangan laras. Among hati pawi. Oh, kowe. Anggap Aduh di eko barang ya. Biasanya jos. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang
apa ora ono sing salah. Improvisation. Saya ngene iki. Bakal jamu. Iki gimana sih? Ini loh bagian sini tuh depan lah. Salah ya. Wis suwe ra wayangan ngene iki. Ngapa to ya Allah? Kamu mulai ya. Iya.
Apa? Selendang kuwi lho, Beh. Siap? Yo. Ya ya. Apa to, Mas? Sampun. Sampun, matur Mas nuwun. Gareng. Matur sembah nuwun. Matur Kagem Mas nuwun, Petro. sedaya mawon. Alah. Matur sembah nuwun nggih, Mbak Anting. Niku wonten napa mulih niki Mbak Elisa apa? Oh, tak anteni. Ane di. Oh, Mbak Agnes, tak anteni ingkang nyekar Mbak Agnes. Mbak Agnes kali Mbak Ika nggih. Nggih. Jumeneng mboten jumeneng lah yo. Jumeneng komplit sak bawane kiraku kuetan cidru. Nggih, pamrutan saking Pak Gina Baladewa. Nggih. Ayo Mbak Agnes. Monggo jumeneng. Malah kon goyang senggol. Isih terngiang-ngiang karo dek cilik kowe meh. Iya, soalnya aku tetep Oh, podo. saiki kaya anting ya niki. Wes. Sopo sik? Sik tua sik. Sik tua Mbak Wondo. Bener. Iki gara-gara guyu anteng ada digerok lho aku. Heeh, ta. Nyuwun ngapunten menawi mboten nganu, apa iki jenenge rada kleker-kleker. Kiraku kowe tan citra. Kleker-kleker ta. Ngopo to doen terbayang-bayang karo anting wae piye? Kuwi lho bojomu kuwi lho wis ngakon mulih. Ayo Nes, siji-siji wae Nes. Marga Ora apa-apa. Kaget aku yoan. Aku dhewe kaget kok.
Kayak dinina bobok ya. Heeh. Arep po? Wani po? Mane wae. Lah. Bar pentas piye? Go pengalaman. Wis jan ajar-ajarane Pak Demu kuwi lho. Ajarane sing ngedram kuwi lho, elek tenan bosok wajan. Sing ngedram kuwi yo nekat. Besok ajar bayari, Dik. Ojo le. Jan. Kan ndi iki mau? Ngampu. Tekan pal bapang. Wis urung? Wes. Urung ding. Wes suwe tak enteni rasaku rasaku Alah. ngapa ta ngono dialah gitu ketoke malam ini pada ingin iya soalnya kangen kok ya heeh dadi enggo coba bayangke hangantu Bicara krungu samaya eling yen tak Kledang, kledang. Napa to, Pak? Semangan kok ya. Lara untuke semangat lho, Pak Bener Geteri. kepriye, Ce? Jan. Ditambal. Ditambal untuk kok tubles. Sapa kuwi mau? Sing ngakon sapa kuwi mau? Tambah luntu tubles. Ya Allah, kualat. Karepmu lho nek do kualat. Wong kok arep guyu apa arep Yo gak yo. nabo?